katon mentaram nengging kang putra Pangeran Tejaningrat kadawan dening ingkang Rama Kanjeng Susuhunan Amangkurat Agung. Pangeran Tejaningrat kadawan kinen nyernakaken katresnanipun dhateng Rarahayi. Nadan tanggenipun bidhal katingal arawat waspa tawang-tawang tangis sesenggrukan netra rawat netra hudra sawijining waspa deres kaya dineres gocap gantya ingkang winursita bertek-bertek saking katebian mandhap saking titianira wujuding kreta mandhap saking titianira wujuding kreta nenggih pratanipun bangsa kulit putih residen saking Semarang nenggih Jenderal Amral kadherekaken punggawa saking bumi tanah Jawi nanging sampun kepareng manungkul sekuton kalian kumpeni manunggal kalian Jenderal Amral nenggih sawanipun Demang Soma Kancil repepeh minggah mring Stinggil Binaturata dados jingak kang sami duwingal. mendak alon tata tramsilanira ngajum kenastanira kalih pisan atur kang mawantya
wantya atur kang mawantya wantya panono kanggo jiwa raras Patih Danupaya kawula non wonten dawuh Gusti kula tiyang agung ndak sawang iki kok ana bangsa kulit putih kang munggah ana Sitinggil Binaturata nanging diderekke pawungan sijine yen nitik saka pakulitane pasemone prejengane iki kaya kamula ing negara Mentaram. Inggih mekaten prayoginipun dipun dangu kemawon Gusti kula tiyang agung mangke to mangke dugi sanak sakrawuh paduka wonten ing kraton Mentaram mapan wonten Sitinggil Binaturata kula ngaturaken kawilujengan rawuhipun paduka kisanak Demang Sumo Kancil. Oh iki kula wonten dawuh Tuan Kapiten, dos pundi? Ini bagaimana? Itu tadi ratu dari Mataram itu bilang apa? Saya tidak tahu. Demang Sumo Kancil, mestinya kamu tahu itu apa artinya Sumo Kancil. Oh inggih kepareng matur kula. Tuan Kapiten, bilih ngersa dalan ingkang sinuwun menika mbagekaken rawuh paduka, dipun persilaken rawuh utawi datang wonten di Kraton Mentaram ini, Tuan Kapiten. Oh, begitu Demang Sumo Kancil. Nggih. Oh ya, Tuan Sunan, kedatangan saya dari Residen Semarang. Perkenalkan lebih dahulu, nama saya Jenderal Amral. Dan ini siapa kamu? Kula tumenggung. Ya. Sumo Kancil. Ya, ini Sumo Kancil. Ini bawan saya. Saya kesini Tuan Sunan. Ini ada bab yang akan saya utarakan dengan Tuan Sunan. Prayogane kuwi Sumo Kancil minangka dadi talang ature Jenderal Amral. Praptamuning Kraton Mentaram padha kandhi becik. Nuwun sewu kepareng prayoginipun kula mawon ingkang matur supados boten duna dungkap. Tuan Kapiten kula ingkang matur, saya yang bicara. Oh ya, enggak apa-apa. Sumo Kancil, bagusnya kamu saja yang bicara. Nggih, kula ingkang badhe matur, kula ingkang badhe bicara kula. Ya. Mekaten sinuwun nyuwun pangapunten nderek nepangaken. Gulang tepung gladi wanuh, nami kula pun Sumo Kancil. Kula dadi tumenggung ning kula Demang. Kowe Demang Sumo Kancil. Nggih. Iya. Ana wigati apa Sumo Kancil? Kowe prapta nderekke Tuan Kapiten Praptana ing Kraton Mentaram. Mekaten kula badhe matur inggih pisan. Saderengipun kula matur, lang rumiyin kula sowan nyaosaken pangabekti kula mugi konjuk sang ngandhaping sampeyan dalem ingkang sinuwun susuhunan amangkurat agung ingkang kapisanan lenggah wonten ing Kraton Mentaram menika. Sungkem kula kadur sinuwun, sungkem kula konjuk. Ya wis ndak tampa Sumo Kancil ora liwat pangestu kumaragake tampanana Sumo Kancil. Nggih.
sanget tenggen kula nampi pareng pangestu paduka mugi dadosaken jimat paribe, jimat paribe. Sakwise satata lungguhmu ana wigati apa nggonmu prapta nderekke Tuan Kapiten Praptono ing Kraton Mentaram. Ini bagaimana Tuan Kapiten? Ya, itu tadi sesuai rencana kita dari Semarang tadi. Ini seyogianya kamu saja, semua kancil kamu yang berbicara pada Tuan Sunan. Nanti kalau saya yang bicara, nanti kalau Tuan Sunan tidak tahu malah bagaimana? Oh nggih, mesti mboten priksa. Kula mawon. Ngaten nggih sinuwun kula ingkang badhe matur minangka dados talangaturipun Tuan Kapiten Jenderal Amral saking Residen Semarang. Iya, prayogane kowe matur sama Kancil. Sowan kula nderekaken Tuan Kapiten ing sepisan. Kejawi kepengin ngaturaken sungkem pangabukti konjuk paduka sinuwun Prabu dungkap duwe ingkang wigatos. Saksampunipun Tuan Kapiten menika VOC utawi bangsa Walanda cumandhak wonten bumi Nuswantara inggih mapan wonten bumi tanah Jawi menika. Sinuwun dipun tingali bumi tanah Jawi ingkang mapanipun wonten Iring Ler. Mapanipun wonten Iring Ler caket kalian seganten utawi Pantura. Yektasipun dipun tingali buminipun menika subur, papanipun jembar, papanipun wiyar, buminipun subur. Mengkono sama Kancil. Inggih. Emo semanten dipun tingali mesaken sanget kathah para kawula daleming Mentaram ingkang sami keserakat sinuwun. Katandha wiwit saking Semarang dumugi wonten Sumenep. Wiwit saking Semarang dumugi Sumenep kathah para kawula ingkang sami gesangipun menika keserakat. Ketula-tula ketali kirang sandang bugolan mastra. Ampun malih kok nyandang rapet sedhingipun kagem nedhi kemawon menika ngrekaos. Kagem nedhi rinten landalu menika ngrekaos sanget sinuwun. Iya, mengkono sama Kanjeng. Inggih. Sabanjuri salajengipun saksamunipun Tuan Kapiten menika ningali kawontenanipun sedaya para kawula dalem ingkang mapan wonten Iring Ler kathah ingkang sami keserakat. Mboten namung menika rening kiranggenipun nedhi kiranggenipun memangan mila kathah sanget suker sakit ingkang madal saliring usada. Kathah para kawula ing Mentaram ingkang sami pejah kathah ingkang sami kapralaya awit kirang nedhi saya dangu saya kuru akeh raganipun sinuwun. Mongko tiyang gesang yen mboten memangan menika adaanipun nuwun sewu nyambut damel menika mboten jenak. Tiyang gesang yen kirangganipun mangan nyambut damel menika kirang jenak menika sinuwun menika. Ning yen upami sampun dipun cekapi panganipun badhe pun dawuh sedinten nyambut damel kaping 17 mboten badhe badal dawuh tur inggih mungkasi karya. Mengkono sama Kancil. Inggih. Buktinipun para wiyaga menika yen sampun dipun mareki syukur bage dipun paringi rokok utawi dipun paringi ses. Ewa semanten yen mboten wonten ing maringi prayoginipun tuku dhewe-dhewe. Lah menika. Iya, sama Kancil. Sabanjuri kanthi menika Tuan Kapiten lumantar kula badhe matur dhateng paduka ngersa dalem ingkang sinuwun. Saperlu badhe nyewa, badhe ngampil bumi utawi siti ing Kraton Mentaram ingkang mapanipun wonten Iring Ler. Wiwit saking Semarang dumugi wonten Sumenep menawi kersa paduka ingkang sinuwun paring palilah saperlu badhe dipun sewa sinuwun, badhe dipun sewa, dipun gantos. Badhe nyuwun ragat pinten, prabeanipun pinten Tuan Kapiten nderek negara Mentaram ingkang sisih lor. Inggih, Semarang tumekana ing Sumenep. Inggih mekaten sinuwun mekaten. Lah yen upama arep disewa keparingi Tuan Kapiten kuwi arep dikapake keparingipun badhe dipun tanemi wujudipun menika wonten cengkeh kapulaga lan sanes-sanesipun. Pamripun kanthi asil ingkang ageng menika mau ageng wulu pamedaling bumi
saged kagem nikelaken utawi ningkataken gesangipun para kawuling Mentaram inggih mapanipun wonten iring ler ngenteng-entengaken kewajiban paduka ngersa dalem ingkang sinuwun lumantar Tuan Kapiten supados kawuling Mentaram sami mulya gesangipun sami mulya. Iya. Banjur ragate saka ngendi Suma Kancil? Wiwit saka Semarang tumeka Sumenep yen arep ditanduri ragate saka ngendi? Merga kuwi adoh tebane entek ragat pira wae kanggo nyukupi. Sampun kuwatos. Pramila ing sakmangke menawi aturipun Tuan Kapiten dipun tampi, mangke damel surat kesepakatan menika MOU yen cara sak menika. Kesepakatan antarasipun Tuan Kapiten kalian paduka ngersa dalem ingkang sinuwun dipun sewa dening ragatipun prabeyanipun. Mboten perlu bingung nindakaken arta pajek dipun nindakaken 300% menapa gangsal 100%. Gampil sinuwun, gampil. Pun pajek dipun indakaken tertamtu mangke kathah redana saking Kraton Mentaram menika. Iya, kuwi becik nanging kurang becik. Sebab tak rasake kamulaku ing Mentaram bae uripe akeh sing mapan ana sak ngisore garis kemlaratan. Lah yen nganti pajek diundhake 300% utawa 500% suningsih bakal njiret kamulaku ing Kraton Mentaram. Menika ora awalipun, awit menapa dereng saged ngraosaken kasilipun. Ning mangke yen upami saged ngraosaken kasilipun dipun tarik pajek dipun indakaken ning jumbo kalian asilipun. Banjur caranipun ngaten gampil mawon, gampil. Ing mangke supados adil. Kawan 10% badhe kula aturaken paduka ngersa dalem ingkang sinuwun lan ingkang 20% menika dhateng Tuan Kapiten inggih Jenderal Amral. Awit wong nandun niku ragatipun inggih boten sekedhik, ragatipun menika kathah, menika sinuwun menika. Patih Danupaya. Coba pratikelmu kepiye Patih Danupaya? Nggih, menawi paduka ngersa dalem ingkang sinuwun mundhut preksa dhateng abdi kepatihan. Pangraos kula kirang sarujuk. Kula kirang matuk menawi arta pajek menika badhe dipun indakaken sinuwun. Yen ngono ke ora sarujuk, kula mboten sarujuk. Suma Kancil wonten dawuh sinuwun wonten dawuh. Abdiku Patih Danupaya ora sarujuk. Yen pajek diundhake mergo akeh banget kawulaku sing padha keserakat sing padha kalir. Nah niki mertandani menika tiyang utawi pamong utawi nayaka mboten majeng cara nggenipun mikir menika wawasanipun kirang luas. Yen tiyang damel kopi menika kirang kenthel, yen wong dolan menika kirang tebih menika sinuwun. Mboten pengalaman. Lah wong duwite rakyat dindake mongko kagem butuhing kawula. Mangke yen sampun turah dipun rataken dhateng kawula dalem ing Mentaram. Lah kok ora sarujuk kok mboten matuk. Wo, patih menapa niki? Patih menapa? Kirang pergaulan kuper. Bagenipun kula mboten sarujuk. Ini bagaimana Suma Kancil? Kira-kira Tuan Sunan apa bisa terjalin kesepakatan dari kita dengan Tuan Sunan di Mataram, yaitu yang mau menyewa tanah dari Semarang sampai mangke riyen niki nembe kula Rembang. Baru saya rembug ini Tuan Kapiten, baru saya keluar rembug ning dereng cekap. Belum selesai. Oh iya, kamu bilang apa tadi tidak jelas. Belum selesai ini, belum ada putusan. Mboten namung menika niatipun Tuan Kapiten menika sae badhe ngluhuraken asma paduka ngersa dalem ingkang sinuwun. Kejawi mangke dipun tanemi. Yen Palawija kok mboten saged tuwung rembaka dipun gantos sanesipun. Upaminipun cengkeh, kapulaga, panili lan sanes-sanesipun. Ingkang angka kalih. Ya sing angka loro Suma Kancil. Mangke ugi badhe dipun bangun papan-papan
inggih menika kagem para mancanegari ingkang badhe nguningani gumlaripun Kraton Mentaram sakiwa tengenipun kanthi cara dipun damelaken losmen, dipun damelaken papan kagem nginep utawi hotel cara sakmenika. Dipun damelaken hotel sinuwun kagem nyipeng turis-turis ingkang saking mancanegari nggenipun badhe mirsani uparengganing kawontenan Kraton Mentaram. Kanthi menika mangke saged nindakaken kasilipun negari Mentaram. Patih Danupaya kepiye? Ora mung bakal nandur kapulaga cengkeh panilining malah kepara bakal mbangun papan wisata, bakal mbangun papan kanggo nginep para mancanegara sing bakal tumeka ning Kraton Mentaram. Lah menika menapa malih badhe dipun damel losmen utawi hotel kula kirang sarujuk awit tundhanipun sasar susur kathah para kawuleng sami maksiat. Lho kok maksiat kepiye Patih? Dede bojonipun dipun jak gendhon rukun manjing wonten papan kagem nyipeng utawi hotel menika wau. Tundhanipun dadosaken bumi sangar lemah ingkang cengkar. Sampun mboten merupi tajukan Patih menika mangke mboten majing. Lajeng ingkang angka 3 sinuwun, sing angka 3 kepiye Soma Kancil. Kagem gampelaken pembangunan wonten Kraton Mentaram, keparingipun Tuan Kapiter menika badhe mbangun mergi utawi mbangun dalan ingkang mapanipun wonten Iring Kidul. Mapanipun wonten Iring Kidul. Menawi dipun sarujuki, nggih bangun mergi menika dipun pasaken kalian Jenderal Dendeles menika badhe budidaya pembangunan mergi wonten Iring Kidul. Inggih menika saking Kraton Mentaram dumugi wonten Batavia menika sinuwun menika. Tertamtu sae sinuwun yen dipun tampi pirembaganipun Tuan Kapiten menawi ngersa dalem ingkang sinuwun menika kok sarujuk tumunten ing sakmangke damel nawala dipun paringi tapasma ngersa dalem ingkang sinuwun. Iya Patih Danupaya ndak rasake lan ndak wawas niate becik merga kepengin mulyake kamulaku ing Mentaram. Kanthi cara yaiku bakal nyewa bumi Mentaram ingkang mapan ing sisih lor wiwit saka Semarang nganti tumeka Sumenep lan Iring Kidul bakal digawe dalan tumeka ana ing Batavia. Ingkang baken kula ngemotaken kersa dalam ingkang sinuwun wajib dipun prayitnani sampun ngantos paduka lajeng tilar kawicaksanen ingkang tundhanipun nuwuhaken dredah tundhanipun badhe nyilakaken dhateng sedaya kawula dalem ing Kraton Mentaram. Dasmundi sinuwun dasmundi limrah demokrasi menika mboten kumudu sarujuk ora kumudu cocok. Upami tiyang sekawan ingkang mboten sarujuk setunggal menika limrah ampun malih menika sedengipun pilihan lurah jajar pager dereng karuan milih sedulur mawon mboten milih malah milih wong liya menika sinuwun menika naminipun demokrasi sedulur ora akur jajar pager ora nobles ora milih sing dipilih malah nggone wong liya ning mboten menapa-menapa menika demokrasi pun jamanipun jaman demokrasi. Sigra bala kang tumingal perang campur samya medali ler tatet wilating godha